Sareping pangareka gumandring wengi jroning wengi. Dering wonten ing kacarita. Kacarita namung gambaring arga Tursina, argaraning gunung Tursina, argaraning gunungan Tursina yen dicatur isine ana marma ginambar segitiga minangka pelambang riping menungsa manjing triwana triwilangan telu awana alam. Alam kang telung perangan. Bengko alam kalbu alam rame miwah alaming kelanggengan. Alam kalbu alaming punang jebing bayi pinandut srogo garbaning biyung sempurnane 9 bulan 10 dina. Alam rame uriping menungso ing merca padha kang ngendikane Purnasis bebasan kaya wong kang mampir ngombe. Ning yen alaming kelanggengan sukma mampir ngombe. Ning yen alaming kelanggengan sukma kan raga sampun pisah. Mone ora ana dadi ana sakwisana mulih mring asale ora ana. Pojok ing gunungan ana gambar kembang Pancawana kembang gandane wangi. Panca 5 warna rupa. Menungso kang gayu luhur asmane ngerti marang sembah kang limang perkara. Bangsa kita kagungan paugeran Pancasila dawing agama suci. Salat sedina sewengi 5 wektu kang minangka kewajiban sarta cagak ing agama. Ana gambar kayu kastu borip. Pange papat godhonge sanga ngadege jejeg. Pange papat wetan kidul klonan lor. Wadage menungso kedunungan anapsir patang perkara bumi geni banyu angin. Cayu abang ireng putih kuning. Cara sedulur papate menungso Supiyah, Hamarah, Halwamah lan Mutmainah. Godhonge sanga riping menungso kapurba wiwara sang perkara parandene kayon ngadegi jejeg. Piwelinge wong kuna arep ana lindhu sedina kaping 7 aja padha lali gandulan waton. Kuwi kuwaton pingkang arep bener. Bejo-bejane wong kang lali si bejo wong kang eling lan mas padha yitna yiwana yen lenana. Kemamang gambar jendera sopanasten marang ketrimane wong liya. Gayuh ketrima lambarane sapa temen tundhone mrenge temah nglakonana tapa japa srana.